ada. Nah, towilun dawa sajaroton kekayon kahfun ku wazaitun tambana kisun suda faksun wadu. Cik, faksun apa? Faksun wadu. Apa sel ikut dulu ya, faksun didelok nomor 6 sel. Ayo didelok tafita nomor 6. Ama corong lembar. Faksun, iya sak lembar. Faksun wadung, wadungnya apa kira-kira? Wadung itu bahasa Jawa. Kira apa, Jim? Wadung itu kapak. Kau ngerti kapak? Yang kayak perkul tapi ombu kayak lo. Nah, itu jenisnya wadung. Tunggu perang apa? Ya, kadang tunggu perang barang, tunggu pendekar 212. Iya. Terus, faksun wadung. Apa, tulisi kam? Kapak. Tulisi kapak ya. Kapak sel, tulisi kel. Faksun, faksun, kapak, faksun. Jadi kan faksun kan. Terus mitrokotun. Mitrokotun guda. Ngerti guda apa? Orang diguda setan itu enggak lho, nggih. Mitrokotun apa? Guda itu martil. Palu. Ya mitrokotun, Pak. Palu. Ngerti palu? Ganden. Nek ganden gwedi, ya kan? Lu ganden dasi gen perserahan. Ganden itu kayak palu tapi soko kayu itu gan. Ganden nek martil itu palu tapi cili. Palu, palu tapi cili sing ana digunjukil paku iku lho, sem dasi pernah ora? Ora gunjukil untu, gunjukil paku iku. Butan bodem, nek bodem itu palu gede ngeprok watu. Wah, ayo, terus. Hair, babun, babun lawang. Orang walang nih ya. Babun lah. Wang. Lawang ya apa? Pintu. Terus. Babun lawang dofitun. Nafidun bukan dofitun. Nafidun jendela. Hairun bagus. Hairun bagus ya apa? Ganteng. Bukan, bagus itu sifat ya. Sifat bagus ya. Khair, baik, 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 baik. Nek ganteng, ganteng. Tapi ganteng kadang-kadang tinggu. Disipati bagus. Bagus itu api ya, bagus. Api-api kan sifat, dudu, rupo. Sar. Angin iso-iso. Iso-iso dadi sifat dadi jengen. Ayo. Terus sarun. Allah lah, Allah. Allah itu sih sifat, kau ngerti sifat kan? Sifatnya saya ku ndake beling. Ya kan? Beling senengane mangan tok ora karo turu ora gelem gawe beling iki jine sarun ala. Terus nadoro? Nadoro. Nador. Nadoro ningali. Endi mau? Nadoro. Di nadoro. Ngisore babun mang. Nadoro ningali ali mawer. Nek nadoro ningali nganggo mripat. Ningali maweruh. Nganggo hati. Alima ya. Terus sidokon benar katipun koraya pisun ke garing balalon tela mironon. Mizan. Mizaron. Mizanun. Mizanon timbangan. Timbangan. Ngerti timbangan? Dacin. Ngerti dacin? Jaza. Sedingun timbang luwis iku lho. Apa jenenge wis? Ngerti timbangan, Dok? Ngerti, Bah. Ibu duwe. Sing pas meneh sing. Mbok timbang karak bareng iku lho. Ngerti. Antas meneh pas ning nek panet. Ditimbang. Lah, aku nimbang berat badan. Sing kaya oh. Iku dengan mizan timbangan. Ya terus jazaun. Jazaun. Jazaun walas tahap. Tahap. Taapun payah. Ngerti payah? Payah taap. Taap itu kangelan. Kangelan. Tapi ya lo fika. Okay. Terus arukon keringet. Keringet. Keringet.
Terus? Dan pun dosa budi kan dan ini dong? Bang ajar pun kudek judamon buduk. Eh, ngerti buduk ora? Ngerti. Judam apa? Lepra. Lepra, atau yang meredeli ya. Loro ini meredeli. Terus? Seret. Laku sun kentongan topelun bedok dunun lengau sirajun lampu sahatun latar miknasun sepur sapu miknas terus baulun uyonga itu woitun tai salamatun selamat musibatun bilas saya kira musibah blai bar kesandung ban nyandung duwe keberkan sego ya bar nyandung kita tau nyandung duwe ora tau sih walah aku nyandung duwe sak pintal nyandung duwe kok satu so sak pintal sikil ku lu sampe keselio nyandung duwe nyandung apa dar labu tiwasan tiwasan tetep no balik loh, ana wong anu lho keberkan sawang mati. Sawang ngerti sawang kan? Iya. Sawang iki lho sawang. Ngerti sawang ora kapi kan? Ngerti. Jadi mbah pangkate kae. Ana wong keberkan sawang mati iki lho. Apa ngarani sing digo monggo iki lho? Keberkan sawang kok mati? Ya, percaya ora? Percaya. Lah iya keberkan sawang sak blandare. Ayo Im. Hasim. Bismillahirrahmanirrahim. Dufun apos kuatun kuat wukufun leren murun lewat dikun jagus dejejetun babun dawaun obat koruratun botun bikurun perawan sayibun ron lo arusun komanten asbun tau orang anten harga atun papat konsatun lima firjaunun seket rumah ibamun cempolan sababatun terici hinsirun cintik waroun waroun buri kuflun gemboan miftahun kunci mismarun paku kabelun tali kupun gelas ibrikun kendi baudun nyamuk bakun tinggi hasirun koloso hasisun suketis atun songohom sina seket wanswatun peci imamatun serbang pohatun kopi labanun pohon sarirun panjam firsun firasun kasur maunatun pitulung toro mabur birun sumur sulamun ondo atun musuh ruzun sege dukanun toko hanutun warung saubun lambi izarun sarung zirun kancing lisatun gusilisun maling surtiun polisi lahmun daging narjilun kloposisun pancing lima daken ayo sak gini pika man sidik ya kan demam itu apa kak? Delak. Manas utawa meriang ya. Terus ana saya. Ana saya. Ndi enggak salah tak paham iki. Ayo aku jajal paham iki. Ah, rontok ilmu nem. Ana saya almaaso. Alma macan. Iki almaaso ya. Iki alus saka iki. Sari on dalam mas. Sari. Iki lho. Gagah. Sari. Syari'un Amasyari'un Masalon Aiki Amasyari'un Ranjam Syari'un Syari'un yang kita pasang Wafat Syari'un Al-Jawa Amabana Magumi Ana Min Allah Iki Allah apa yuk kan? Syari'un Ilamahu Ika yang lain jawab. Iki mau.
Dua Muhammad iki dua. Dua, berarti kalimat apa iku, Mbak? Dua dia kan. Dia Muhammad. Isim. Isim domir. Wa dia, dia adalah, dia itu mubtada. Muhammad sebagai khobar. Wa Muhammad wa utawi dhewekne Muhammad iku Muhammadun Kiai Muhammad, berarti wa Muhammad dia adalah Muhammad. Muhammad. Iki lah anak salah satu iki anak anak sing iku ning bahasa Arab satu. Endi? Ana. Iki ana huwa. Mboten. Kuwi kelana. Hal. Hal. Kita mau apa ya? Minah usani ya. Apa mau awad daten? Iki gundul ya, Bah. Iya. Esok kudu iso setahun iki kudu iso maca kitab kuning lho. Minah usani ya. Kok setahun kok cepet men. Hah? Lah makane iku bahasa Arab pe diapalno. Nah, bahasa Arab pe diapalno ngono ya. Tapi iki kok ono sing bahasa Arab iki gak, Bah? Enggak ono. Lah nang gone bahasa Arab sitok sorop. Sorop sing Qara'a kataba nulis Qara'a maca ini kan kok ketemu nang kono kabeh kok. Ayo tak bedheki. Sally. Kabeh apa, Bah? Kampak apa kampak? Kapak. Heeh. Kapak. Fa fa son. Fa son. Fa son utawa wa? Wadung. Wadung. Wadung iku kam. Wadung iku basa Jawa. Nek kapak iku basa nasional. Kapak terkenal. Kapak. Duwir. Dalan apa kafika? Iya dalan. Sari. Sari usyuhada berarti jalan masjid asu. Dalan ngarep omam kan. Sari usyuhada iku nggih. Jalan masjid asyuhada ngenen. Sendang wungu itulah rumahnya Fika menghadap ke selatan, menghadap ke Nyiroro Kidul. Menghadap ke Nyiroro Kidul. Depane Haidar. Terus lawa apa lawa? Iki ana khuf. Irung apa wis luwis irung? La sofa. Iki sofa ana sofa. An meripat apa tafita? Tangan apa tafita? Tangan? Tangan? Tangan. Ya? Ya, dun driji apa driji? Driji apa sih, Mbak Sim? Ayo. Ayo ta. Driji. Diki ya, Sim ta. Driji. Sababatun. Sababatun. Kurang titik iku nggih. Jentian apa jendian? Hinsi. Jempolan apa jempolan? Ibamun. Mentah apa mentah? Niun. Mateng? Nadijun. Nah? Dijun. Pawon apa pawon? Matbahun. Alah, betat jatuh. Masak apa masak? Tika kok urung jawab diri? Tabaho masak. To? Tabaho. Tabaho. Kapur tulis apa kapur tulis? Oh no, kapur tulis. Tobasirun. Tobasi? Tobasirun. Kopi apa kopi? Kohwatun. Kohwa? Kohwatun. Arak apa arak? Arak hamrun. Khom? Hamrun. Kecut apa kayak keringetem dar? Kaidar kecut? Malion. Eh? Hom. Kecut apa kecut? Malion. Kecut apa kafika? Sally kecut apa? Hmm. Hah? Kok malingan? Hamudun. Hamu? Lah nek keringet apa keringet? Keringet? Keringet ana iki. Arakun keringet, hamudun kecut, malihun asin. Keringete kecut asin.